Perwakilan desa iku wajib jaga keutuhan bangsa, tujuane nglancarake pembangunan gawe LP3 nganti tekan sekine tumindak sing adil adat dasar Pancasila. Ojo percaya marang kang gawe Allah melanggar kasusilan, bisa pecah persatuan. BPD sing madet kena dipercaya melunyang koyong desane barang sabarang kate. Ditindakake dadi sarujuk tanah baru ditanduri sayo-saye kok kapika lompok
dititake dadi sarujuk tanah berarti opani sayo saeko kapika lompok tani. Para ti,
Kelapa-kelapa kan masih muda.
Sprenik.